Mbak, kawin yuk. Iki yo mas-mas yang circle kacuk-kacuk bajingan yo wis ngene iki ya ta. Lho kok jalan aku iki tenanan yo. Rasa susu ndak welek ngono lho ning aku. Pikirnya itu nggak pakai otak tapi iki otak iki wis dadi brutu iki cah, wis dadine ngene iki guys. Piye to jane iki? Mosok kleru lah kemunimu. Oh iya rabi kok kawin. Mengapa mesti bojone uang, yang lain kan banyak. Yang lain memang banyak, tapi yang lain tidak enak. Anjay! Gak lama lagi tahun baru, kalau saya ada salah, itu karena kamu yang mulai duluan. Musik! Sudah terbiasa terjadi kartu lek tirakate wong Jawa siji betah luwe loro betah melek loro omah akhire lak ngono kuwi kelakuanmu kowe mlebune rumah sakit ngono lho kene Pak Gondo ditaya kowe lah piye wajane ya ora tau mangan ora tau apa ora tau turu ora tau istirahat ya loro omah goblokmu betah luwe betah melek loro omah lah wong saiki wah sing goblok kowe ya loro omah penyakit paling gampang tambanane oh ora angel lho ngawur lambung gampang takono aku piye carane loro omah ta pengen mari pindah kidul omah. Maksudmu piye to Pak ora genah aku sih iki sing goblok kowe kok piye to maksudmu iki lah ya loro omah wong nek tirakat jarimu loro omah pengen mari oh gak loro omah pindah kidul omah loro omah kidul omah enak jane tan omah truk ndasmu nesu dagelan nesu kowe nek nesu marai kena ludira inggil ki apa darah tinggi walah ngaku cinta kok nandi-nandi ora eling ora tau diwaca. Nek wong cinta nandi-nandi eling dimanapun ada bayanganmu, kemanapun ada di setiap waktuku ada bayangmu. Seneng bojone uang kuwi ibarat ngombe es dawet. Nek diaduk dhisik rasane legi, tapi suwe-suwe anyep koyo es batu. Mudeng apa ora? Bojo simpenan nambahi utang, bojone tangga nambahi perkara. Bojo dunia maya ora guna. Menurut info, mencintai bojone uang jare syahdu. Syahdu apane? Mok tinggal loro, mbok terusno dosa, mok gawa nambahi perkara. Eleng ya, dolanan bojone uang kuwi nambahi seret rezeki lan usahamu. Pesenku, jadiyo bojo sing mahal yang setia dengan satu pasangan. Ya ampun kowe neh wis diomongi lek kangen ki ojo ngechat, aku ki duduk pager sing dichat. Lek kangen ki parani lanangan nompo gak kendel parani tenang. Bang, aku galau banget. Malam tahun baru nggak kemana-mana. Ya sudah, ikut saya ke taman kota aja yuk. Asik. Kita makan-makan sambil nonton pesta kembang api kan bang? Enak aja. Bantu saya jual trompet. Sebanyak apapun rencana liburanmu di tahun baru, paling juga sido kok. Duwe wis entek bayarane, kena nggo bayar mekar, nggo arisan minggon, nggo bayar mendring, ijek cicilan motor, angsuran BRI. Wow, nyepor kowe. Lah kowe karek apa? Karek hikmahe. Sidone apa? Uga healing, malah scroll TikTok, buk-bukan ning kamar wis ambune penguk, pucet, buluk. Atus ya wis wegah. Halah. Kuwi engko anak kirek liwat ning andengmu nyimpang kuwi. Sopo iki? Iki mesti ngene-ngene. Lah yo ono ae sing komen ngene. Mlebu anget metu pliket. Panganan apa iku, Mbak? Panganan sing ono gulane ndek jero lek sing dicopot moncret iki loro ta. Tenang. Klepon. Warnane ijo.